Satyaputu lawar prancitin turanggosti rokata putro kang lelayu sopi Tati impen
sae para sarjana aja ngaya timen lestari pitutur nantang pajeng lho bocahnya kasembadan paripurno sang subo manggulu cucing lampah rokmas parti kucing cangkem boyo hangan rijur pekso larasati wonten mbak Ela mbak Indri Rere sautang wis neko kepareng keluarga geng bapak Sutoyo ibu Katijah arso mangadani titi laksono duninggi wujudipun nadaran iwah luaran sautang wis mugi katur. Kadang-kadang egang sampun tidak genah, kadang berici, kadang pramulati. Kula dereken hanya mengetahkan sedaya borampen kinarjo sesaji wujudipun upo curadat luaran miwah nadaran. Ya Mbak Semi ngalih profesine. Ya ngalih profesine. Kuwi sing jagung bakarane sing kuwi ditanggung perkarane. Di pondong di bopong lah ya aku reso gak diunggahno dhewe iki mong piye potong bayaran. Sadale,
Inggih sawetawis kadang-kadang pusat tegati kadang jur beksa Larasati Tri Manunggal Larasati wonten Mbak Ayu Semiyati. Mbak Ela telasan wonten Mbak Indri Rere. Sawetawis dipun renggo kadang kula Dimas Kucing Parti Grandong alias Epi. Kepareng kinarja mangat dari titi lasono candaipun nggih.